warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi washabihi wa mawalah mabadu. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi umumihi fi amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya Allah. Para jamaah niku wau sahabat pagi ing jenenge siwak nggih ngeten iki kayune sing dereng nate nyekel. Lek saged monggo dibuka. Kok cak ora digawe wong liya digawe dhewe. Kamu masa saya mesti tadi dibuka ini ora kan. Angger dibuka ya. Oh, dan mendadak mungkin juga. Nah, niki lah iso di apa iki jenenge? Serabutne dhisik. Cokot iki apa dia? Maksudnya cokotne napa? Suwir-suwir. Serabutne kayak metu. Lah niki dicokot mawon terus iso. Masalah ini digoleki di anu ini mbok tapi kok suwe dadi apa kalau digawe ini? Bulutane ya. Ini mungkin dijerabutnya kecil ya. Dan dipepes nih lah. Kita tenaga. Kira-kira kerasan ini. Jadi hanya bihajur nih kayaknya. Beda ya. Jadi 3 WC ya. Terus carane gawe nggih. Kanan ngiri ping 3. Siji karo ngubung sak hubungan karo tendu. Nah, iso karo maca bismillah lan salat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sak hubungan ngeten siji untuk mesor dhuwur hubung hubungan untuk mesor dhuwur loro sak hubungan untuk mesor dhuwur tentu. Nah, dengan ono gawe syarat mungkin medhun ning terus sik ping terus. Nah, tentu. Ini iki sunahe ngaten iki insyaallah kita waos manfaatnya kados napa niki wau kaifiyahe tata carane dalem ngoten iki. Terus niki lek sampun nggih disimpen ning ngene sing tempat sing kira-kira resik. Tertutup lek saged lek ora diparani laler ning kabeh. Nah, dadi niki dijogo. Lah engko apan kira-kira seminggu rong minggu ketok rusuh nggih diresiki diumbah. Lek kira-kira sak wulan wis rada anu napa niki rusuh banget diketok. Dioroti diketok nek mundak cendhek kok kan terus dioroti meneh. Ngaten. Dadi niki kok semakin nek sampean gantek berarti niku sering digawe. Semakin nek sampean jek utuh pangkat dawane sak ngene iki berarti ra tau digawe. Nah, kalau entek berarti sampean sukses iki. Entek dhisik dhewe sapa berarti niku bedino digawe. Kelek penceles jenengan pantos ya Mbak nih. Nah, monggo terus ngerti contohane. Kira-kira lah sing ngerti niku entek rada suwe. Kan sing bisa sendian. Nah, niki tadi ngeten iki kamalaken hadis Kanjeng Nabi sing winginane hukumnya sunnah sangat dianjurkan kangge napa setiap kali melakukan sholat. Iku khususnya utamanya sholat mungkin tempat-tempat lain pada keadaan apa ini disunahkan kita waos insyaallah pada kesempatan yang lain. Pun. Jadi niki wau enten iki enten minyak. Jadi wong sholat itu percaya diri ngaten. Nah, nek minyake niku contoh mawon cilik. Contoh ya cilik tester. Mantu niki anu Ustaz, musolane ambune wangi terus. Soale dibangun terus. Wangi terus. Nggih.
terus. Nek perlu ning aku kono diwehi minyak sing gak bawa ku cek minyakan. Cek gawe. Cek gawe. Pun. Ngaten. Insyaallah mun nek percaya. Fadilae cek iso tenang, iso napa niku khusyuk, iso khusyuk. Bisri juga lho bisri. Digawe. Makane tak kon nemut sik iku cara diwehi wong liya. Tak akan nyakot dhisik lho. Ya ada dia. Kan nggih ditambah insyaallah. Kalau wis biasa sampai lali ora kusuk-kusuk gawe siwak itu rasane gak enak. Sebab wis dadi kebiasaan. Nek urung biasa ya ayo gawe kebiasaan. Ini kebiasaan kesunahan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken halaman ini kados jelasaken masalah adzan dan iqamah ngaten nggih. Kalau sampun dhewe ini tentang apa? Adzan iqamah terus saat ini imam tentang masalah kalau sampun imam ini sepuluh singgung sedikit tentang imam tentang masalah jamaah. Lek bab fikih niku tentang imamah. Lek imam niku imam, lek makmum niku makmum. Lek yang mengatur antara imam dan makmum niku jenenge imamah. Nek mahe niku wis beda, pengertiane niku beda. Lek imam niku imam, makmum niku makmum. Lek sing mengatur antara imam dan makmum dalam satu jamaah niku jenenge imamah. Imamah berarti niku ngatur antarane imam lan makmum dalam pelaksanaan sholat jamaah. Oh niku lek bab fikih jenenge imamah. Pengantare lek bab fikih imamah niku wonten loro. Imamah niku enten imamah kubro, enten imamah sughra. Imamah kubro niku nggih pengertiane pemimpin. Pemimpin dalam bidang politik, pimpinan secara umum, termasuk dalam bidang pimpinan tertinggi negara jenenge presiden. Niku nggih imam, tapi imam dalam pengertian kubro, gede dalam kepemimpinan sebuah negara. Nah, imam niku juga ada dalam pengertian kecil sholat berjamaah. Ini sing diarani kelawan imam dalam pengertian sughra. Pemimpin dalam masalah sholat berjamaah. Nah, ini diarani pemimpin sughra. Tapi di dalam persyaratan umum antara imam dalam pengertian sing gede termasuk presiden dan imam dalam pengertian sughra, imam sholat. Niki ada beberapa hal sing persyaratan niku nggih niku sami. Nah, jadi termasuk memahami napa niki. Quran, hadis, memahami hukum, lha niku pemerintah Islam nggih kudu digolekne wong sing paling napa? Paling pinter ngaten paling sae. Orang mek namung iso ngerti politik tapi nggak ngerti agama. Nah niku lek dalam masalah imam pemimpin negara. Dapat kita misalnya ya. Nah, tadi. Ranten niku nggih dalam masalah imamah niki seringkali kita niku aja ngantek salah milih imam alias pemimpin. Ranten niku pemimpin utawa imam niku nanggung urusane jamaah sing dipimpin. Keselamatane napa jamaah sing dipimpin. Nah niki penting. Penting niki. Dadi nikilah sing badhe kula waos beberapa
adabul imam. Adabul imam itu gandengane karo adabul makmum, ora imam etok sing dibicara. Saderenge kula waosaken tentang syurutul imamah fi shalah. Persyaratannya imam dalam sholat khusus. Kula mboten bicara persyaratan pemimpin dalam masalah politik karena ini bukan masalah politik. Jadi imamul kubro wau mboten kita bicara, sing kita bicara imam sughra. Kita enggak bicara tentang persyaratan pemimpin dalam negara, pemerintahan, tapi pemimpin alias imam dalam masalah sholat. Ben syurutul imamah fi shalah inda Syafi'iyah. Persyaratan imamah dalam sholat menurut Imam Syafi'i. Awake dhewe iki menganut mazhab jenenge mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i, Imam Kula. Ya lek usiane sih ana ora. Apa kata saya? Imam Syafi'i, Imam Kula. Imam Kula jenengan sedaya. Dalam bab fikih, kula jenengan sedaya niku ahli sunnah wal jamaah NU niki mengambil fikih mazhab 4 dengan kecenderungan mazhab 4 itu sing dipilih Imam Syafi'i. Jadi Syafi'i ini sebagai kecenderungan pilihan. Meskipun liyane Syafi'i nggih diambil, tapi kecenderungannya kecenderungan itu yang paling banyak dipakai itu mazhab Imam Syafi'i. Meskipun liyane nggih digawe, tapi sing paling akeh digawe kecenderungane Imam Syafi'i. Tustaro tulis sihatil imamah inda Syafi'iyah idata umur tata'allaku bil imam wal makmum. Niku wau niki sing sekaligus mengatur persyaratan dalam sholat khususnya sing berhubungan kelawan sholat jamaah baik niku menyangkut imam maupun makmum. Sing sepindah niku niyatul imamah. Bagi imam niki kudu niat imam. Bagi sing makmum niku nggih niat makmum. Jadi memang niat berjamaah antara si imam niat imam lan makmum niat makmum. Makanya lek wis jelas jamaah ngeten iki yo minimal wong loro yo imame berarti niate salat imam. Imaman lillahi ta'ala. Terus makmum ini kuwi nggih makmuman lillahi ta'ala. Lek wis jelas jamaah minimal wong loro. Lah iki saiki masalah ngene, iki anak aku salat ndek kene kok gak ana makmum belas ning ndi menungsone. Mulai adzan. Misalnya cara ini mulai adzan dhewe. Ujian dhewe. Terus dintane suwi pujian gak ana sing teko. Kesel dak kowe iki. Ya wis tak komat-komat dhewe. Ka ana makmume blas. Ya salah-salah blas gak ana wong. Berarti salatnya salat ijen, bukan salat niat imam. Ora nek makmume sapa sing dimakmumi. Nah, tengah-tengah salat gak ana sing teko. Piye kuwi carane mlebokne salat berjamaah? Antarane imam lan si makmum. Piye carane mlebokne niat berjamaah antarane imam lan si makmum? Keranten niku lek ning masjid musala ngeten iki, lek kaya kasus Cak Khairi sing dhewe ora nek makmume blas niku wae. Ya iku lek iso manggane panggane imaman. Mbuh ning kene ning jamaah itu makhluk gak ketok kok mbuh jin mbuh setan apa ya. Jadi sampean menempati tempat sing jenenge napa? Imaman. Niate dudu imaman tetapi adaan lillahi ta'ala ora nek makmume. Lah, kasus niki terus teko misale jamaah siji, ngeten nggih. Misale iki salat apa iki maghrib. Maghrib biasanya banter akeh aja sing sepi dhuwur misale dhuwur kewasa. Nah,
patang rakaat ya. Nah niku misalnya oleh sak rakaat ana sing teko istri misalnya. Istri rakaat kedua teko. Ya ora krungu mau waktu qomat ora krungu qomat misalnya. Apa ini salat apa ya iki kira-kira ya? Nah, berhubung tadi menggunakan tempat yang jenenge imaman ya, gak ono kancane belas. Berarti iki pemahamannya iki wis salat duhur. Masih ora salat napa masih ora salat wajib, salat sunah nggih mboten napa-napa makmum masbuk. Tapi dalam contoh ini kebawah adalah anggen imaman bisri teko. Nah, berarti ini kudu menguasai kode merubah dari imam merubah sapa cak khairi mau merubah dari salat dhewe didadekno bisri dadi imam. Nah, carane berarti bisri kudu nguwahi tondo kode lek aku iku pengen dadi makmum sampean tak dadekne imam. Berarti cak khairi kok ya kudu merubah niate aku iki saiki dadi imam. Lek makmum otomatis jelas wong dhewe sing ngajak berjamaah itu kan dalam hal ini makmum sebab imam. Napa niki khairine wis salat dhewe. Berarti kudu diwe kode. Tondo. Nah, piye tondone ya ora sah dalam bentuk ngomong cari aku makmum ora sah ngono. Kode jenenge kode iku tondo. Tondo iku kode dudu omongan ya. Nah, dijawelah tepuklah napa si pundak kanan utawa kiri. Pundak ya aja weteng oleh weteng kering. Nah, niki dijawe tetap burine sing sekirane niku krasa. Nah, dalam hal ini kula jenengan sedaya kudu duwe pemahaman. Oh, lek aku kumaki salat dhewe ana sing jawil. Berarti iku ana wong sing pengen ngejak salat jamaah. Enten pengertian niku. Nah, cak khairi seketika berarti memposisikan diri sebagai imam. Oh, aku saiki dadi imam. Mun niku dilebokne nang jero ati. Niate sing mau niku diperbarui kelawan aku saiki dadi imam. Ya ora usah omong ngono. Nang jero ati kalau ngomongnya nggih mboten usah kalau sampean. Nang jero ati. Niat iku nang jero ati ya. Nah, berarti lek wis dikode ngono, iku berarti otomatis berubah status menjadi imam, kewajiban-kewajiban sebagai imam dipenuhi. Apa misalnya salat zuhur ya rukuk iktidal itu takbire dibanterni. Memposisikan sebagai imam. Aja meneng ae kaya wau salat dhewe. Berarti kudu malih lek cara salat bengi ya berarti wacane Fatihah nggih dibanterni rakaat 1 lan rakaat loro. Jadi berubah menjadi jamaah. Kewajiban-kewajiban imam dalam berjamaah kudu dilakoni kaya dene misalnya takbire banter, bacaan surate banter dan seterusnya. Jadi berubah dalam kondisi berjamaah bersama. Terus niku dalam masalah napa? Niat berjamaah. Bagi imam ya imaman, bagi makmum nggih makmuman. Niku lek sejak awal rakaat pertamane dimulai bareng-bareng. Lek apa kasusnya kayak niki mau berarti nggih ana cara ya apa kita itu bergabung menjadi makmum pada seorang yang sudah sholat sebelumnya. Mungkin nggih dalam hal ini jadi niat imam bagi imam, niat makmum bagi makmum. Itu sing pertama. Sing nomor kali otomatis at-thaharah. Berarti ya suci otomatis. Jamaah kok gak wudu ya rasa. Piye wong salat ora wudu. Thaharah saking kados cilik lan thaharah saking kados di mari junub urung wadus salat wudu terus ning langgar salat ya rasa di kados kesini urung disuceni. Berarti kados cilik lan kados gede kabeh kudu dalam keadaan suci.
Salajengipun ada pun yang ketidak bil masbuk fi sholatihi. Ini khusus imam. Sing jenenge imam niku ya pemimpin. Dia tidak sedang makmum pada orang lain. Nah, jadi imam itu ya sing ngarep dhewe. Imam itu ora sedang makmum kepada orang lain. Nah, misalnya ada sholat maghrib. Ono imam, ono makmum jamaah shop pertama. Ono makmum jamaah shop pertama. Bisri teko nang kono. Bisri iki kudu melu imam sing nang ngene pengimaman, ora oleh ndadekne imam makmum nang ngene wong sing salat manut nang imam. Dadi makmum iku ora kena didadekne imam. Wong makmum dhewe manut nang ngene imam kok enek makmum masbuk teko ndadekne makmum sebagai imam. Ngerti gak iki? Nah, jadi imam itu ya seperti ngarep dhewe. Ora kena ndadekne imam ning ngene wong sing dadi makmum. Nyapa sampean kok makmum ning ngene wong sing dadi makmum ning ngene wong sing dadi makmum. Ya langsung otomatis makmume ning ngene sing nang pengimaman iki. Aja ndadekne wong sing makmum ning ngene imam ning pengimaman sampean ndadekne imam. Ngeten. Jadi imam kudu merdeka, tidak sedang menjadi makmum. Lah lek kasuse ngono misale. Tak kaya dadi imam ning arep. Pak Ibrahim dadi makmum karo kanca-kancane kene. Bisri iki teko. Dadak jawil jenenge Pak Ibrahim. Jawil iku mau lho. Kode aku pengen dadi makmum. Piye iki? Piye posisine Pak Ibrahim sing dadi makmum kene cak kiri. Terus posisine Bisri barang kuwi. Apa Bisri gak ngerti lek ning kene ana imam jenenge Cak Khairi. Kok dadak pengen makmum ning kene Pak Kiai Ibrahim misale. Pak Kiai Ibrahim iki Ustaz Khairi mawon iki misale. Aku tak milih Pak Kiai Ibrahim lah timbangane Ustaz Khairi misale. Ngoten niku piye carane? Atau piye ngoten niku seterusé? Lek awan Pak Ibrahim nerima kemakmumane Bisri sing jawil pengen dadekne Pak Ibrahim imam, berarti Pak Ibrahim kudu modal makmum dadi ning kene makmume Cak Khairi. Berarti ning musala iki ana dua salat. Siji sing dipimpin Cak Khairi, sing nomor loro ana imam dadakan mergo dipaksa karo Bisri. Apa Pak Ibrahim nerima kemakmumane si Bisri. Ya baca apa tapi ini makro dalam satu majelis enek dua imam niku makro. Nah, iki memang sing gak kenal sapa nek berarti Bisrinya apa Pak Ibrahim. Pak Ibrahim ini apa Bisri ini? Apa karo-karo. Lek dianggap sah ya sah, tapi niku mboten saing. Dalam satu tempat iki enek salat bareng loro, imame loro, niku mboten sah. Mboten sakit. Piye wong jenenge jamaah kok ngedene dhewe-dhewe iki jamaah terus ning dijenenge jamaah itu. Nah, kraten niku dalam kasus niki dalam satu tempat sebaiknya tidak ada dua salat jamaah. Niku terutama lek jenengan kula jenengan sedaya niki lagi dalam perjalanan napa-napa nggih. Awake dhewe sebagai tamu mampir ning kene masjid atau musala. Yaitu makmum ning kene imame sing penduduk setempat. Ojo ngenekne jamaah dhewe terus barengi waktune karo salate penduduk setempat. Kene salat duduk sampai terus ana wong teko jam napa iku wong rombongan iki misale mampir kene salat duduk kudu yo ngenekne salat duduk ning kono. Nah niku berarti mboten sah. Mboten sah. Nek saya sah tapi mboten sah iki wae. Wong jenenge berjamaah iku bareng kok iki dijak jamaah ora gelem nenekne dhewe partai dhewe. Nah, ngeten. Dadi lek kados ngeten iki wau, kasusé Bisri ngejak Pak Ibrahim salat dhewe ngeten iki wau, sementara ana imam Pak Ibrahim manut Cak Khairi, niku Pak Ibrahim saged menolak. Kak aku gak dadi imam bis, Mas yo gak ro Bisri sing nang mburi sapa gak ro.
Intine aku tak tetep makmum ngarep kiai, aku gak jadi imammu. Nah, iku iso kowe tanda tangane dudukne apa gerakan apa. Niku sing pengertiane mesti kudu paham, enggak bis. Enggak salat ya mungkin cukup tangannya duduk ning ngene. Nah niku ngwehi isyarat lek aja makmum aku ya jek makmum karo nah itu berarti di sini kudu paham. Oh ya wis aku tak melok ustaz ae ora usah melok kiai enggak apa-apa. Karepe wae kan berarti. Jawel Pak Ibrahim itu mergo tuwek mergo kiai, timbangane ngimam ning kene ustaz misalnya. Ono sing luwih senior menurut Bisri. Menurut Bisri Pak Ibrahim luwih senior. Misalnya ngono kasusnya iku. Jadi niki nggih ngaten niku wau. Pak Ibrahim bisa melok salat anyar tapi nggih mengadakan dalam satu tempat salat yang sama niku sing boten sah. Kayak saingan tandingan nggih. Lek imam mejenawon berarti niku mboten enten kesepakatan lek Pak Ibrahim pengen didadekne imam karo Bisri. Bisri kudu paham, Pak Ibrahim ndak gelem tak dadekne imam. Berarti Bisri ya kudu makmum ngene cak kaya iki. Ora maksa ae peh wis dikeneki terus iki makmum nggih mboten. Buktine napa piye? Pak Ibrahim berarti akan memposisikan diri sebagai imam. Allah Akbar dibanterne berarti niku nampa sebagai imam. Terus misah saka gerakane cak khairi. Nah, niku berarti tandane nampa. Ngeten. Kok enak ya makmum wis masbuk pilih-pilih imam. Enggak jelas itu. Pilih cepat misalnya. Iya, saya juga itu mlebu iki ketek kena imam sing suwe. Aku tak gawe partai tambahan. Salah jamaah sempalan ya. Ngejak liyane diajak apa ini? Diajak salat dewi berjamaah. Nah, jadi kata niku aku. Apa nggih? Masalah niki. Jadi ono si niat imam lan ono niat makmum. Baik itu sejak awal atau di dalam tengah-tengah sholat. Ketika itu memang sejak awal wis ora ono jamaahe. Kasusnya kados niku wae. Jadi terus ono sing teko kahri ngeten. Ijadatul qiraah wa adamul ummiyah. Nah, iki sing kula omong iki bagus bacaane ora bodho nggih. Fasih niku berhubungan karo makhraj. Tartil niku berhubungan karo cepet lan alone maca. Dadi fasih ya fasih. Tingkat macane ya ora terlalu cepet, ora terlalu fasih cepet itu ya fasih cepet itu berarti gak tartil. Fasih tapi cepet berarti niku jenenge mboten tartil. Tartil niku alon. Tartil alon. Tapi lek fasih niku kan makhrate. Ana wong maca iku fasih tapi cepet. Nah itu nggih jenenge mboten tartil. Utawa tartil alon tapi enggak fasih. Alon mergo glunak-glanuk mergo burung lancar. Nah, berarti niku jenenge mboten tartil. Jadi fasih makhraj nggih bener. Terus tingkat macane kecepatane tartile niku nggih setengah. Mboten terkesan kesusu. Dawa niki jelas. Nggih. Kok secara adab enten malih khususnya adab imam makmum niki kita persyaratannya. Al-iqtida khalfal imam wa la yasihu taqaddum alaihi. Sing jenenge makmum iku kudune barise ning burine imam. Wa tasihu al-muhadzatu lahu. Paling boten niku oleh jejer tapi oleh burine sithik. Jadi pengertian ini ku lek jamaah loro niku oleh burine. Nek jamaah siji iku iso oleh mepet lurus karo si imam. Kacek tasikil oleh. Tapi lek imam makmume loro berarti kudu ning burine imam. Pengertiane ning burine niku nggih mboten jejer, wong ning buri kok jejer piye.
Tapi lek siji niku oleh jejer oleh burine sithik. Kacek sak delamaan. Ya nek kacek sak delamaan iku sik klebu jejer tapi rada oleh burine di. Nah niku rada jejer, tapi lek wis jamaah luwih loro saka loro kudu oleh burine imam. Jadi khalfal imam. Lek jamaah kok oleh ngarepe ya iku jenenge dhewe jamaah. Makmum mau oleh ngarepe imam iki suul adab. Piye makmum kok oleh ngarepe? Kecuali nek ning salat nang ngene Masjidil Haram Mekah nggih karena bunder lha iku ya pokok imam itu sing paling ngarep dhewe dalam barisan itu. Sing ngarep dhewe. Akhirnya kan sing ngarep di hadap-hadapan, di sing ngarep sing mburi kan boten ketok, tapi lek diukur dalam lingkaran niku imam niku sing paling ngarep dhewe pangkahan. Makmum oleh murine. Senajan dalam keadaan bunder engko ketoke hadap-hadapan sing kono, sing pas arah yang berlawanan kan hadap-hadapan karo imam. Tapi lek diukur melingkar bunder imam bakal oleh garis yang ngarep dhewe. Nah, mutaba'atul imam fi af'alihi wal ilmu biha wa tawafuq af'aliha. Manute makmum ning gene gerakane si imam. Imam Allahu Akbar berarti takbir awal. Imam Sami Allahu liman hamidah berarti apa itu? Ngadeg saka ruku. Ora imam Sami Allahu liman hamidah terus makmum lagi ruku. Nah, berarti kan enggak padha. Imam wis iktidal, makmum lagi ruku. Enggak cocok niku jenenge. Jadi manut kudu ning ngene gerakane si imam. Wal ilmu biha. Makmum kudu roh gerakane si imam. Meskipun ruwe niki secara sambung sinambung. Nah, nek salat jamaah iki terus ngambung nek ketok embong-embong ya sing ning embong gak roh imam. Tapi ruwe gerakane imam iki mergo delok makmume sing ngarepe. Tapi sing ngarepe teko ngarep dhewe mburine imam niku roh gerakane langsung imam. Niku maksudnya. Jadi lek terus nang balike tembok kono lha kok ana wong salat jamaah, Pak Breng ning rumah kono ya rasa krungu speaker tok. Gak roh imam itu lagi ruku apa iktidal. Golek suarane tok. Nah niku berarti al ilmu biha niku mboten terpenuhi. Roh gerakane imam mboten terpenuhi. Terus ada juga syaratnya nggih mutasil dalam satu majelis. Ora iso karo makmum delok TV, enggak iso. Lho aku lek roh gerakan imam kok ning TV. Sampeyan terus lek ngono iso apa itu lek kena cukup delok teko TV sampeyan iso makmum salat tarawih teko Masjidil Haram lah. Nah itu TV jelas makmum salat rukuk itu dan sujud wajane jelas. Tapi niku mboten mutasil, mboten nyambung secara langsung mboten sah. Iso kate makmum salat isya karo ning Mekah iku piye terusan. Tarawih karo ning Mekah kan wektune beda. Isya ing Mekah berarti ning kene jam piro iki? Nah, tarawih iki. Nah, itu gak iso nggih. Jadi dalam majelis ini ketok imame dalam satu majelis. Niki berhubungan karo ijtima'ul imam ma'al mutaqaddimina fi masjidin wahid wa adamul fasli bainahuma kharijal masjid bi masafah tawilah. Jadi kumpul dalam satu tempat di masjid yang satu, tidak terpisah antara luar dan dalam misalnya dengan jarak yang jauh, atau dipisah dengan dinding, atau pintunya tertutup, au babin mughlaq. Wala yahullu al-faslu bisyari' awin nahr. Jadi sing jenenge dalam satu majelis niku nggih niku artinya sambung sinambung selama berapa saja pokok ijek nyambung niku berarti di satu majelis. Selama tidak ada fasal pemisah. Sing dianggap fasal pemisah niku napa? Tembok. Lek niki lawang ini ditutup kabeh, terus ana sing sulak ning jaba kono, berarti niku nggih mboten nyambung.
Terus kados ngeten iki, lek enek salah sing ning kono lawang iki kudu dibuka. Untung wis gak ono lawange, bener iki. Ya orang buka tutup. Iya. Terus itu. Jadi misalnya ibu-ibu itu salah ning kono lawange iki ditutup, niku berarti mboten nyambut, mboten sah jamaah. Sing lor niki nggih padha. Kok ning kono nek jamaah makmume ning kene ditutup mboten sah. Kene ditutup, kabeh ditutup ana ning njaba kono. Ya rasa jamaah ning njaba. Sebab niku mboten nyambut. Mboten nyambut. Senajan model tutupe niki kaca. Kaca iki nyambung apa ora sih sakjane lek iki lawang iki kaca kaya kuwi. Kene karo kono iki nyambung ora pengertian. Lawang kaca niku. Lah lek kayu kan jelas ngono ketok ya. Lah saiki kaca iku nyambung ora pengertiane. Jero karo njaba dipisah lawang kaca iku jero dan njaba iki nyambung ora dandane. Nggih nyambung tapi ketinggal. Nyambung tapi ketinggal. Masalah apa niku? Salate ya ora nyambung. Lah niku kuwale jenenge. Ketinggal tapi mboten nyambung. Mboten nyambung tapi mboten ketinggal. Nyambung mboten ketinggal tapi ketinggal tapi mboten nyambung. Sampeyan duwe akuarium saka kaca? Duwe nggih. Utawa sampeyan delok akuarium. Iwak ning jero karo ning njaba iku nyambung apa ora? Ketok apa ora iwak? Ketok to. Tapi mboten nyambung. Buktine napa banyune ora kutak. Berarti itu kan pisah antara ning jero akuarium karo njaba akuarium. Tapi iwake ketok. Ah niku wae. Ketok tapi mboten nyambung. Mboten sah sampeyan salah ning njaba kono. Kecuali lek lawange dibuka. Utawa dibuka sithik, nah niku jenenge nyambung. Mboten ana dibuka blak, dibuka sithik niku dadi nyambung. Nah, apa nggih? Nah, niku masalah dalam satu majelis. Pintu, tembok niku penghalang. Wala yuqallu al-faslu bisyari awin nahr. Ora dadi cacat celo enggak apa-apa, lek pemisah niku berupa jalan. Sampai sholat mantat kono, sholat Idul Fitri Adha sampai lore Pak Mekdi. Dalane ora usah ditutup. Wong lalu lama. Ono neh sing nyambung sholat nang etane dalan. Niku sah. Sebab nek sing nang etane dalan gang ning kene arah Pak Mustofa kae, iku jek iso ndelok jamaah sing nang kulon dalan. Niku mboten apa-apa. Sak dawane dalan niku piro sih nek geran? Iku 4 meter 5 meter ya. Sak dalane dalan apa misalnya sing paling dawa piro-piro 10 meter. Nah, ya. Coba lek kaya jalan ijen niku misale etan nembong karo kula nembong misale paling sak dawa-dawane 20 meter misale. Mboten apa-apa. Tasik ketok gerakane sing antara nek etan dalan karo sing kula dalan. Misale jamaah sing duwe masjid ning kula dalan. Mboten apa-apa. Awin nahri utawa nggih niku kali. Ora apa-apa etan kali melok jamaah karo salat kulon kali. Selama niku wong ketok ning kulon kali nggih. Selama sing ning kulon kali ketok. Lah waduh kaline kali nil ora kok ketok tapi kaya semut ora jelas. Ya ora iso niku dudu kali niku jenenge apa iku? Dudu kali gede kok apa jenenge nggih. Pengawan. Ora kadoan nek niku nggih. Dadi iki pengertian dalan iku ya dalan sing layake pira sih dawane dalan niku. Nah, sing jenenge kali iku pira ya maklum. Ngono tan kali kurang kali lek misale pancen anu ya mboten apa-apa. Pun. Terus masalah sholat, sihatun tidak adaan bil qada wal aksu wa adaul fardhi bin nafli wal aksu aidan. Ora dadi persyaratan imam makmum niku kudu dalam sholat sing padha. Dalam pengertian nggih sholat sing padha iku misale lek iki mari ngene sholat isya terus makmume sholat isya. Niku kan padha. Padha ta? Misale lek ana wong sholat sunat makmum ning ngene sholat wajib niku nggih kena. Sing penting rakaate kok padha. Lah lek rakaate beda iki.
rakaate beda. Dadi niki kudu misalnya nek wong salat zuhur wis bar. Salat zuhur bar. Terus salat zuhur bar iki mari salat zuhur ana sing salat ba'diyata zuhur. Dadi ana sing wong keri iku teko iku telate kenemen. Zuhur wis bar, wiritane wis buyar. Iku dadak nemoni wong salat sunah ba'diyata zuhur. Wong iku sementara sing teko kate salat zuhur. Iku saged makmum ning ngene wong sing salat ba'diyata zuhur. Meskipun rakaate ora padha nggih dalam hal niki. Untuk zuhur iku 4 iki ba'diyah loro, mboten menapa niku. Tapi sing jelas kok sing mburi niku kudu nambahi loro. Makmum imame salam mergo salat ba'diyah, berarti makmume nambahi 2 rakaat. Sing ora kena niku lek dadi niku lek imame salat rakaate titik makmume akeh niku kena. Lek sing mboten kena waliane nggih. Makmume salate rakaate titik timbangane imame rakaate sing luwih akeh. Imame salat sing rakaate akeh, 4 milen. Lah kok makmume iku salat sing rakaate loro. Lah iku lek jamaah awan ndak iso. Contoh ngene misalnya. Wong salat jamak qashar iku jamak qashar iku kira lek 4 dadine loro. Wong qashar salat 2 rakaat, zuhur misalnya, zuhur. Wong qashar iki salat 2 rakaat. Iki ora kena makmum ning ngene jamaah penduduk setempat sing salat zuhure 4 rakaat. Lha piye iki engko lek salat wong kene loro kene 4 ya. Usolli fardhu imam, fardhu dzul 4 rakaatin. Makmume sing qashar mau usolli fardhu dzuhri rakaataini qashron. Imame oleh apa? Imame oleh loro. Ini kan wis mari loro. Mosok kate salam dhisik. Berarti kan niku jadinya mboten cocok, mboten kena. Dalam hal salat napa niku wau qashar si musafir ora iso makmum nang ngene mukim. Berarti lek pengen terjadi jamaah, ya sing mukim iki makmum nang ngene musafir. Sing penduduk setempat sing 4 rakaat zuhur, makmum nang ngene sing musafir. Engko imame musafir oleh 2 rakaat salam, sing mukim nambahi 2 rakaat. Maklum niku saged. Jamaah terjadi meskipun napa rakaate beda. Lah lek sing kasus niku wae sing musafir makmum nang mukim oleh 2 rakaat lha meneng iki sih. Utawa lek iki salam berarti kan enggak jenenge jamaah itu. Nah nek tadi sebabnya tadi kedua. Apa dia? Nah, tadi niki dalam masalah tertib berjamaah. Kalau laksanakan adab berapa menit tadi? Oh, ya harus ketip-ketip ngono. Ada menit. Ketip-ketip. Ampun 43. 43 kurang 3 menit 5 menit. Bisa misalnya. Apabila ada pertanyaan dalam hal ini, Saumpami wonten jamaah niku teng mukim niki rada dhuwur wonten tamu jengke qashar niku saran niku napa? Jengke qashar tapi mboten tumut mriki ndamel. oh sing qashar gawe dhewe salat jamaah ya enggak? Nggih, mboten napa. Lek rakaate beda nggih saged nggih. Tapi lek rakaate sing mboten sae niku sing padha salate, 4 rakaate kene nek jamaah tempat terus kono nek musafir gawe jamaah ya 4 rakaat. Niku lek pengen ngono kudu ngenteni iki sampai mati. Lek pengen salat dhewe dalam kelompok ini wau ya 4 rakaat kudu ngenteni mati. Utawa lek pancen niku wau musafir qashar kan berbeda salate nggih. Rakaate maksud kula. Niku nggih saged pancen kesusu.
Tapi apike meskipun kosor juga niku ya ngenteni mari niki. Jadi dalam satu masjid itu seragam nek jamaah. Ora terus kene gawe jamaah, kono ya ana jamaah. Iki masjid apa itu kok campur-campur jamaah. Kok ana partai-partai ya. Nah niku dadi niku saene awake dhewe iki lek musafir kudu menyesuaikan kondisi. Lek pengen ndang salat dhisik ya saurunge sisi tempat niku setempat niku melakukan salat. Utawa lek pancen terpaksa pengen salat bareng sampean kudu golek gen sing ngaduk rada rono. Isih kono kok kono ning mburi aja malah gabung karo si imam setempat ning kene. Jadi lek pancen terpaksa salat cepet-cepet golek gen mburi ning kono. Nah niku mboten napa-napa. Ada nggih kira-kira nggih. Niku adab mawon, adab iku apike. Sebab lek niku dilanggar niku kesane mboten apik. Kono ana jamaah, kono ya jamaah. Kok kaya ragur ngono. Kok ora ragur ngono eneke dhewe-dhewe. Eneke dhewe-dhewe. Nah niku jenenge adab niku apike piye. Sekarang kita akhiri nggih. Mudah-mudahan bermanfaatnya di mana-mana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad rabbil alamin wa alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an wa anshur 'alaina hikmataka bi rahmatir rahimin. Allahumma inna nasta'udzuka ma 'allamtana farduhu ilaina 'inda hajatina wa la tusinaha abadan ya rabbal alamin. Alhamdulillahi